Gong, yeah. Jam piro Gong? Yo nek jam wis jam 1 ning yo kene do megap-megap. Andeng kesore yo seneng-seneng. Yo saiki sing penting awake dhewe kudu ngawal Ndara Arjuna arep munggah menyang kayangan. Sore mau yo seneng-seneng yo wis pol. Kebangane wis pol yo. Oh. Anelasa wono wasa. Tumurun mring stop tro. Stop tro. Iya no usulan, ono usulan tro. Kowe iki aja kesusu tro. Lagi jam 1 tro. Masih lenggah kok jenengan yo. Oh, Pak Kiai masih lenggah. Masih lenggah sedoyo. Ya. Ya wis. Wis itu tro. Di Chelsea satu lagu yang terkait terkait pesantren. Terkait pesantren. Oh iya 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 iya. Mboten. Si apa? Satu lagu terkait pesantren. Oke. Rukun Islam. Mboten. Melaku bareng judulnya. Wah, iki nek kok nek pepelingkan wis umum ya. Ya umum. Iki wis sing spesial kanggo nek Pak Kiai. Melaku bareng niku maksudnya antara budaya dan agama melaku bareng maksudnya ya saling toleransi. Mbok Jumeneng, Mbok Jumeneng. Oh, Jumeneng. Jumeneng, mau di syuting lho iki live. Mojo Arum Channel. Ya. Mojo Arum Channel ya. Mojo Arum kalih napa Mas? Sing setunggale Mas streamingnya. Mojo Arum sama katanya dua. Sisi tanpa nama, sisi tanpa nama. Oh ya. Yes. Wes. Sekarang sekarang silahkan sesorah. Mboten sesorah. Sing melaku bareng iki mopo, melaku bareng iki mopo. Nggih, mboten sesorah namung nika nyariosaken pilih agama kalian budaya menika saling toleransi. Mboten melaku bareng, mboten ada kemarin itu tahun-tahun yang lalu ada saperanganipun umat Islam ingkang mastani wayang purwa itu haram. Wonten dados itu kan salah. Sebenarnya wayang purwa itu bukan dianggap haram, bukan nek para ulama niku mencontoh Sunan Kalijaga ya memang Sunan Kalijaga kala itu dakwah dengan menggunakan media wayang kulit dengan gamelan. Betul, gitu. Betul. Jadi wah, jangan diharamkan. Ternyata kok pinter ya. Kandang memang yang luar biasa iki. Ngono kok Sangang Yuto alah. Ya harap sih. Sangang Yuto opo 11? 11. Muda. Sakan trek e. Ya begitulah. Agama tanpa budaya niku yo. Nggih, mboten luwes. Worth it sing bayar. Ya. Budaya tanpa agama tidak terarah. Begitu. Betul. Terus apa mana Endo? Ya agama tanpa budaya tidak indah. Oh ya jelas ya, itu. Karena makanya budaya itu adalah mensucikan batin. Kalau batinnya kotor dicuci dengan kesenian. Nah, pramila prayogini pun melaku bareng. Wong loro maksudnya melaku bareng, wong loro apa bareng-bareng piye to? Antarane agama kalih budaya niku wau melaku bareng ngonten lho. Jangan saling menjegal, jangan saling. Aku nek tembung melaku bareng ya rada-rada kurang on. Melaku bareng, metu bareng dadi ne. Sip. Oh, malah dibacutke. Glidik. Biar nek dimarahi glidik tenan. Iya. S3, S2. Sampun siap melaku bareng? Nek aku seneng. Ya, ya. Aku seneng lebih. Ya ini sih semangat. Oh, masih. Niki yoga yang lain masih menanti. Jenengan anu toh, anu ndak bawa banyak. Ndak bawa banyak. Lah padine kok. Mengko nganggo duitku sik ya mboten apa-apa lah kari ngijoli. Aku wis ngerti gede. Ya wis 500 lah, dedum. 500. 500 oke. Ya oke. 500 oke. Oh, mlaku bareng kok 500. Dum. Nyopulo ya kena lah, sak karepe lah. Ayo. Ya, monggo kalih di anu ya. Iki si ono 500 tapi gue bundil sing nyetriming sanggup mulai jare. Oh, streamingnya toh. Tenang. Jare bensin entek jare bensin entek mau. Oh, tenang saja. Kok sesuk tak tumbas ke pertama tenang weh. Ya iya pertama larang lo jare. Yuk.
lagu bareng. Cik-cik mas. Kirang jelas, wow. Ya, coba aja. Kalimatnya kan jelas. Pokoknya ya. Bagi kita ujo pokoknya wes. Garingan yo. Garingan. Anu kersanipun pirsa suraosipun tembang nopo tegese pripun? Nggih, nggih. Kita wae ning pesantren apik juga kuwi yo. Iya. Tak garingan yo, garingan. Tak cung tak. Tendang tok. Ingkang masani wayang purwo iku haram pratandha cupet nalare kurang sangu ning agesang sebab iku kabudayan wujud jati dirining bangsa prayogane budaya liwah agama becik mlaku barang murih endahing bebrayan. Ya, ya aku setuju kowe, jadi budaya itu identitas bangsa, jati diri ya kan, identity ya kan. Jadi ono ungkapan, ono unen-unen yang narap ngerusak bangsa, rusakan budayane supaya jati dirine hilang, ngono. Jadi saya kira soalnya sing do jatine dirine hilang ya. Wong Jawa ya wis
jenenge ya wis ganti. Sing jenenge si Jawa ya wis ora ngerti jawane akeh banget. Kuwi sing jenenge jati dirine ilang. Bareng dileboni budaya asing, dek ora rumangsa dileboni soal dek dhewe ora duwe kok, ora duwe jati diri gitu. Mula napa mlebune ora krasa ngono. Mula budaya ngerti, harus ngerti dadi, maksud dadi dadi kaya kuwi lho sing lebone kuwi apa? Budaya asing kuwi lho. Mula budaya harus diperkuat dengan agama supaya napa ya santen wae kula sampun matur, agama tanpa budaya niku ibarate wong mlakune tanpa colok. Nunak-nunuk kan, nunak-nunuk. Nek nunake ra apa-apa, nunuke kuwi lho. Iya, bener-bener. Nggih beda no, nunak karo nunuk iki beda, Mas. Yo, dijelaske kuwi. Nunak iki genah nganggo A, nek nunuk nganggo U. Sawer lagi. Iya. Anu, mawon kagem pengrawit mawon nawi kula mboten sah. Menawa tak rasa. Ya. Ya wis, aku janjine kan 500 juta. 500 juta? Heeh. Niki cukup berapa? Cukup berapa? Karena aku diutang kok, harus disakui kok. Moga-moga nih sakui kok. Pitulas kena di 500 kipi, ya inget tuh. Yaudah, gak apa-apa. Kok nek kurang? Nek kurang kita bayi. Tak utangi nek kurang. Dah lemah yang ngarum di modal kas, ngeroweng kabel. Sampun, Pak. Ini yang tadi yang belum Mbak Retno belum nyanyi. Oh, Barno. Mau nyanyi apa, Barno? Barno, senengamu. Apa? Metu bareng. Oh. Metu bareng. Wah, metu bareng alangkah indahnya. Oh, kulit jajan lo jajan. Jajan kan karpe. Monggo jumeneng, Dok. Ini jadi Mbak Retno ini anaknya Pak Panut yang gerong itu loh. Oh, ya. Pak Panut kok iso duwe anak ayu piye ya, ceritane? Niki Rin hasilnya sing kawin suntik. Kawin suntik. Nah, jangan-jangan sing dadi dudu kagungane Pak Barno. Piye? Oh, itu kurang 50, baru 450. Yos, ah. Untung isi ono sijinya. Yalah, mbok mau ki ngaku baru 400 ngono. Yo bodoh. Ya, jadi niki Mbak Retno iki putrane Pak Panut. Pak Panut nggih, Mbak? Nggih. Ya, Kang Ayu. Napa benten? Yo anake Ayu bapakne elek gitu kan. Ora mbiyen. Aku nek bapakne ora bagus anake Ayu ki wedi nek. Niki mbiyen disambatke Pak De Tembong ya. Ya, ngono. Cerita wedine kuwi lho. Pak Jayo mirip Pak Tembong. Lagi ngaku. Bukan doan teman-teman yang dalam gitu. Boten. Niki wae enten pamundutan apa, Pak? Podang kuning. Podang kuning. Sik, kowe nembang loro ya. Heeh. Nembang loro. Aku anu neng Jogja kuwi nek urung ana caping gunung kuwi urung sah. Oh nggih. Ah. Saiki sing bawa dalange. Ya. Bawa dalange jeglenge. Ben ae. Mau sar tak cekaki gara-gara ini malah ibumu njaluk didawake ya wis. Oke. Saben bengi nyawang ku yang mau nganggo dulu dan janur kuning wah dalangnya bengi-bengi suaranya malah tambah bening piye iki alhamdulillah wes 500 buatan ditambahi kembang wae weta sita ndak tak pleset gak guran gunung
jos tenan. Ya jan jos tenan. Sing ngendang sapa to iki ya? Mas Hendi. Pacita Sarge sujune tak ngengei nyok sawerne. Oh ora wis wis enggak usah enggak gitu. Aku enggak diutang. Mohon diutang. Ya. Analasa wono wasa
tumurun meng curang terpes kang ripondel pepondotan kasrimpet penjalin cajeng wauto sang apeke kumregut sansaya seangkut sayekti datan nyipto pringgo payacro wanatri apranyoto satriotra wiroratyo lampairo sanga peke Raden Dananjaya ingkang minggah gunung medun gunung upati wangsit wonten pundi to wahyu jamus kali mosodo ingkang bakal tumurun sok margi-margi kesrimpet ribebundutan penjalin cacing kapapak kadah poro rasekso saking nagari jangkar bumi eleng-eleng watak buto mambu gandaning satrio kang arum mangambar podo jumedul sokong rumbul pelayan pating garupyak pating kalero ma pelok-pelok lampairo poro rasekso Yes.
saya indri aksara maruta netro magoyang-goyang siung nyama wingis-wingis mangadep manut rere singa manap dolawan Ojo jadi maling, maling, stop. Weh, bocreng, beli jalan kegocekan. Wong bagus, iki gede, sebucanan nih. Tak bebetot juga dan orang mingcet, lenggai suwe-suwe, nekem rongkar. Mulu curiga. Latar saat dia sobat jeneng, mungkin tidak gak mulai nanti. Coba jalan, ojo melebu daerah terlarang. Atas memang konsultan ground sini, ojo orang bareng, diambah. Ngaku. Sabar kakak. Aku wis ora sabar. Aku ya wis ora sabar selak mangan satrio iki. Mengko dhisik tak takoni yo di aja nganti wong bagus iki mati tanpa aran. Nanging tak takoni malah mung mesem-mesem kaya ketemu pancen lawas. Ora gelem ngendikan. Oh pancen ora krungu pancen budak ora bagus ora bisa mana-mana bagus mau aja ngaku-ngaku. Silakan bicara den ngaku-ngaku. Aduh, emang ngono takon di sampean niku kleru takon karo wong bagus, takon karo priyayi kemrutuk kaya kericak tambahan lan aspal utah saka dam truk. Guneman karo priyayi ning ngret niku tur bagus kuwi alon-alon sing cetha kalimate temoto. Nek perlu nganggo cengkok dikendangi nganggo drum syukur tambah balungan ngoten kaya ngopo kaya ngopo kaya takon piye kaya menurut pendapatmu kula gawe contoh raden aku arep takon dilang kentak but yo ten yo sapa jenengmu ngendi percikamu ten kece lagu apa niku ngadon takon niku nggih irama kali wong bagus niku nggih jenengmu ngendi percikamu segera ngaku nama alamat jelas sesuai KTP den ratin wong bagus. Oh, ing pringgading digawe apa? Oh, ing lejer kuning duweke sapa ngoten? Oh, ing numpak jaran menyang Malang. Muing mulai saka latihan ora dibuka ke lawang. Sapa kuwi? Oh, Arianto. Gus ngaku aja jenengmu sapa lan bakal tumindak menyang ndi wong bagus. Buto sapa percik kamu ngendi dang kamu. Aku buto saka cangkarmu yaptine Prabu Pangindaraja jenengku Detya Kala Kendir Penjalin balik sapa kang dadi kekasihmu, Den. Pamadyaning Pandhawa kekasih Kuratin Arjuna Yodananjaya. Arjuna Yodananjaya. Iya. Arep tindak ndi, Gus? Ngetutke kerentek keng ati kedeping netra tindak ing suku. Ora kena bacut. Ing kene daerah terlarang dilarang masuk tanpa izin kepala desa setempat. Ora ono blagar kenteng kang bisa mbalekake laguku. Nas buta pati cekelek. Tak sampar, tak sandung, tak tigas, yang gini yang nyerimpeti lakuku. Babu arep popo. Rojo sinaya tiro, jangan sok berani dikau ya kepada diriku. Sabet kemudur rangsang pelok, rontoki kamu. Hey.
dilebokke kok dilebokke aduh anak gurung tetak ayo. Oh!
Bangke poro raseksa pating gelimbang wonten samargi-margi kaperjaya tining Sang Arjuna. Sinegek ingkang cinaros mboten kadhe ingkang wonten ing kayangan Jungring Saloka. Sang Hyang Jagat Kirinata kadhep Sang Resi Kaneka Putra ya Bathara Narada. Yen cinandra saka Mandrawa kaya bakal tumurun wahyu. Kang Narada wonten
wadi guru, wonten dawuh wadi guru prakenjong, prakenjong warayong. Menika wayah Arjuna lan kakang Ismaya sampun saestu dumugi wonten pangayuran ulun. Ah, monggo kula tundang wong niki pas pun jam kali niki mikke kok enting. Kula aturi minangka piyambak. Arjuna padha raharja. Nuwun pangestunipun yang jagat Girinata sowan kula wonten ing kahyangan kalis ing sambikala mboten langkung pangestu kula kunjuk dateng Sang Hyang Bathara Guru. Iyo pangabekti mulun tompo. Nger Arjuna. Padha kadiraja nger. Inggih pangestunipun pukulun Bathara Narada. Pangabekti kula mugi kunjuk dateng pukulun. Yo tak tompo. Kakang Ismaya padha kanthi karaharjan rawuh ana kayangan jumring saloka. Heh, yo. Pamujimu sowanku mrene ora ana sambikala Bathara Guru. Bagong lan Petruk padha slamet. Nggih, pangestu. Eh, wonten sekara-kara kula nggih ngaten mboten wonten seloke-seloke. Kowe aja podo sembrono kene kayangan, heh, cengengesan. Awas lho, Truk. Iki kiyaine rada emosi iki. Ketoke ngelih ketoke. Arjuna sowan ana pangayuran ulun ora karena ulun timbali. Duh. Piye Kakang Semar aku arep matur apa iki? Ditimbali. Wis, Ndoro pun. Kula dhewe sing matur. Kula dhewe sing matur pun. Bathara Guru, aturku iki dadi wakile Ndoro Dananjaya. Ana luputku sing gedhe pangapuramu ya, kaya ngene iki bot-bote wong dadi pamomong ngono lho. Momong aku para Pandhawa padha sungkawa merga Ndoro Anumpunta Dewa kudu dadi ratu ana Ngamarta kamangka nampa wangsite Jawata syarate supaya negara Ngamarta ayem tentrem. Kuwi kudu nampa jamus kalima sada. Jadi supaya negara Ngamarta kuwi ayem tentrem, damai sejahtera disranani tumuruning wayu jamus kalima sada. Dadi tekaku mrene iki arep njaluk pusaka jamus kalima sada kanggo prasarat negara Ngamarta ing besok bisa bakoh lan ayem tentrem. Dadi saiki pusaka jamus kalima sada enggal paringno marang bendaraku Anumpunta Dewa. Nek kowe ora ngluwake aja takon dosa kelakon tak poklek-poklek tanganmu. Narada tak poklek-poklek. Aja aku ora melu-melu. Aku ora melu arep dipoklek-poklek. Wah. Gong, apa kakek niki nek ning kayangan kok ya. Ki apa tak kira mercon. Kakek niki nek ning kayangan ya gede perbawane ya, Truk. Narada wedi. Iya. Tiwa-tiwa ya dapat titruk. Iki mau jegrek ngono apa, Truk? Mbah, ora ngerti aku iki. Ketok iki, lho, muni meneh, Truk. Medeni kok mercon apa bom iki? Piye Bathara Guru? Iki mikir kok terus rada abot iki. Barat lagi dilem. Ora kuat dilem iki. Piye Bathara Guru? Mumpung aku durung lunga, diparingke apa ora? Yen ora diparingke awas. Janjine piye? Piye janjine, ha? Aku mbiyen gelem dadi wong elek ning janjine sapa wae sing tak mung kudu dadi kekasih dewa duwe panjangka apa wae kudu kelakon. Lan nek kowe ora minangkani panyuwune bendaraku, kuwi tegese selak ing janji. Aku iso ngamuk ning kayangan, ha. Dus pundi Kakang Narada? Ya sik ora sanggup nganggo pasulayan wis jahene jam 2. Langsung diparing kae jamu sekali mau soto menawi kula niku. Ya wis. Maam wis warung wis tutup. Uwal saka tangan ulun jamu sekali mau soto wis dumunung ana pang
tangane Puntadewa aja nganti ganti tangan. Gandeng Arjuna ingkang sowan ana ing pangayuran ulun mula prayogane Arjuna ingkang ulun wejang isining jamus kalimasada. Dadi ing tata lair ngilmu jamus kalimasada ana ing slirane Arjuna. Batin ana ing Puntadewa. Arjuna lan Puntadewa dadi loro ning atunggal lair lan batine. Lairi Dananjaya batine Puntadewa. Sawise tak wedhar iki jamus kalimasada tak cipta saka kayangan kene. Mas gedheke silek saged mboten gedheke silek. Mika. Oh kobong. Saiki nggih Arjuna Murmaja mrene tak wedhar isining jamus kalimasada supaya eling marang panembah sejati. Kula nuwun nggih dukulun Sang Hyang Jagadgirinata. Arjuna mboten tau timbalan. Jamus kalimasada ya kalimasada. Usadaning manungsa ingkang supaya lumaku anut jaluring bebener yaiku tumuju marang Gusti Allah. Mula jamus kalimasada uga dimaknani kalimah syahadat. Ashadu ala ilaha illallah wa ashadu anna Muhammadar Rasulullah. Nadyan tembung kang cekak iku nanging mengkung ngelmu kang jeru. Kaya ingkang bakal ulun andharake iki. Ing pemahaman ulun ingkang angka siji. Ashadu ala ilaha illallah iku mengku teges sejatining panembah. Ora ana sawiji-wiji ingkang sinembah kajaba amung yang murbeng dumadi ingkang sinebut Allah. Allah asal usul sumbering dumadi ingkang dadi tok sumbering urip utawa tok sumbering zat kabeh dumadi. Kelebu manungso, kabeh makhluk, kewan ingkang rumangkang, ingkang gumremet, kupu-kupu walang atogo, sumbre yo hamung siji kang sinebut Gusti Allah. Gusti Allah ingkang murwani jagat gumelar iki, ingkang duwe nguni, kawiwitan ono cahyo goib, yaiku cahyaning Allah ingkang ambabar pepadhang. Mahanani gumelaring jagat ingkang sinebut awang-awang lan uwung-uwung. Awang-awang tegese akoso, uwung-uwung tegese banyu ning segoro. Kang ono hawa angin lan samudra tumuli isen-isening jagat kawiwitan saka Surya, Candra lan Kartika. Surya Srengenge, Candra, Bulan, Kartika, Lintang. Nalika iku isih kosong durung ana makhluk kang maujud. Mula Gusti ora bisa dibayangake, ora bisa direka-reka, ora ana purwa, ora ana wasana. Nadyan dewa apa maneh manungsa datang dikepalengake gagas asal usule Allah. Mula ing tanah Jawa sinebut Gusti Allah tan kena kinaya ngapa. Sanadyan mangewu ewu sebutane nanging sejatine Gusti Allah ya tetep amung siji sawiji-wiji yaiku ingkang sinebut Allah. Dadi ingkang akeh amung asmane mangkono jlentrehane ashadu ala ilaha illallah. Ingkang angka loro kita anyekseni Muhammad utusaning Allah. Ing pemahaman ulun ya kuwi ibarat surya kang dadi sumbering cahya. Cahya utawa zat kang
nyebar ono jasate manungsa mapan ono ing telenging ati ingkang sinebut Nur Muhammad. Tegese cahya kang suci. Uga sinebut Nur Rasa, rasaning Gusti ingkang dadi utusaning Allah kanggo nuntun laku jantraning manungsa kudu nurut lakune bebener tumuju bali nyawiji kelawan sumbere yaiku Allah. Urip ing manungsa dilengkapi piranti-piranti kanggo makartining manungsa ana ing alam padang kang sinebut nafsu. Manungsa tanpa nafsu ora bakal bisa lumaku. Nafsu iku pirantine ngurip. Dadi uripe manungsa dilengkapi dening piranti-piranti kanggo makartine manungsa ana ing alam padang. Nafsu kaperang dadi papat ingkang sejatine asal usule ya mung sawiji saka cahyaning Gusti. Mungguh jlentreane nafsu papat kang uga sinebut sedulur papat kuwi mung kaya mangkene. Nafsu ingkang kaperang dadi papat ingkang angka sepisan cahya kang lumebu marang daging lan kulit dadi wujud cemeng ireng kang sinebut nafsu luamah utawa nafsu ireng. Bablas dumunung ana ing weteng kang tansah kekurangan duwe watak ngelih serakah lan kang ora ana marme. Ingkang angka loro cahya ingkang mlebu ing getih dadi wujud abang dadi nafsu amarah ngibarat wahanane ati kang kasorot abang anarik leburing getih. Cahya kang lumebu ana ing balung sungsum dadi cahya kuning kang sinebut nafsu supiah ingkang darbe hawa pepinginan samu barang kang apik samu barang kang mewah lan nafsu birahi seks. Manungso tanpa seks bakal ora semangat uripe. Cahaya kang lumebu ana ing nafas dadi cahaya putih kang sinebut nafsu mutmainah. Duweni watak serakah marang laku kautaman, serakah marang watak welas asih. Akeh wong sing kejebak menyang watak welas asih nganti nyepelake dheweke nglakoni pujo broto kang kakean tirakat ngluwi batas nafsu manembah kang nglantur-nglantur nganti lali kewajiban lali jejiban ingkang baku kayata ngupakara boga kanggo keluargane nglalekake keluarga lan kewajiban sosial marang sasomo. Mungguh kaya mengkene jlentrane nafsu papat pirantining manungsa ingkang kabeh kuwi mau sinebut sedulur papat kalimo pancer. Iyo pancer iki mengko yen wis teko titiwancine si pancer bakal bali menyang asale manter kaya sodo lanang munggah tumuju menyang tuk sumbring cahya sakwise ninggalake kabeh nafsu bali menyang asal lusule dumadi husnul khotimah. Dadi piranti-piranti ning manungsa kuwi mau yen wis tumeka titiwancine ing tembe bakal bali menyang asale dhewe-dhewe. Ingkang saka lemah bali menyang lemah, saka banyu bali menyang jambanyu, saka angin bali menyang angin, saka panas bali menyang panas, lan ingkang saka cahya bali menyang cahya yaiku ingkang diarani mati sampurno mulih mulaniro mulih menyang sangkan paraning dumadi ingkang sinebut husnul khotimah. Sarate yen menawa manungsa nindakake kabeh parintahing Gusti nganti bisa resik batine suci sukmane lagi bisa bali menyang Gusti. Sampun paripurno ngendikane sang yang jagat Girinoko sanalika uncat sang yang menang saking angganipun Bathara Guru.
Arjuna inggal bali menyang Marcapada wis ditunggu para kadhangmu Pandhawa. Nyuwun berkah pangestu kula nyuwun pamit. Aku nyalo pamit guru. Tak sangoni Raharjo Basuki Raharjo laku mungkir. Kalimosoto mancing jroning kunto dewa. Sampunipun jamu sekali musuh manjing juring punto dewo sinek serono poro kadang setenolan jagat saya sini dinaiki sakwi siratin punto dewo kamanjingan jamu sekali musuh tu kaju menengahkan ratu wontening nagari Ngamarta. Ayo, ten sing ngamuk nih, ten sing ngamuk.
Koko Prabu Bathara Kresna Wangsa Borong Anggen Paduka Badhe Maranata Kadang. Werkudara, apa? Petukna jagone Paman Durna. Jlitheng kakangku aku njaluk pangestu. Ikane pedot. Jebapah depane lemah. Jebapah depane lemah kuandane Prabu Baginoraja denidak dening Werkudara. Eling-eling Nalendra luputing pati. Didak mudhiar sedina ping pitu tetep isih iso urip meneh. Eh, Werkudara, aku ora bisa mati. Kuwe. Robo. Yo Kakang ya kenapa ya kenapa sesuk. Ah, yo. Iku Baginda Raja ora bisa mati le, nek ora tau upasi upasana kana geken mudyar gek rebubar. Sotot bayuku. Eh, jenengmu sapa? Aku Antareja. Eh, Antareja.
Aku dipesen karo Kanjeng Rama Naga Cundila supaya supaya aku bisa ning swarga, aku manjing sajroning jiwamu sebab kanthi darma iku aku bisa manjing menyang swarga. Yen ora dosaku siake. Moro mapan olan sira berhak bergelar Bagina Raja. Mungu paneng sapun caing wukir berbaba bang sumirat king soroting suryo mikolan gunung gunung Kunjing langit kelap katon dari kencang yang alis sabarang katulu wukir moyak mayek saking tias baliwur saking tias baliwur hei Durga kowe arep nyang tia lemu mubar mabur nyelimpet nyelimpet opada kaya kura wuru opom. Aduh Kakang Semar, spiro luputku aku njaluk pangapuramu yo Kakang Semar. Pancene aku arep nglabuhi Durna, arep mateni momong kamu Pandhawa. Yo kowe arep mateni momong aku yo. Kowe kuwi ana kasetran gondo mayit klebune dikongkon tirakat, dikongkon tapa brotok karo nyuwun pangapura sebab kowe kuwi biyen dosamu akeh, kowe biyen ki ayu. Kowe biyen ki Bathari Umayi. Saiki dadi buta wedok kaya ngono elek, wis iteng, elek, mambu. Kowe engko yen nganti sih mbelani wong elek disabda dening Bathara Guru. Lah kok kowe malah nglabuhi karo wong angkara murka kowe njaluk disepatake meneh opo piye? Aja Kakang, aja Kakang aja dikandhakke karo pukulan Bathara Guru Kakang. Ya wis, yen wis rumangsa luput, njaluk pangapura. Ya aku njaluk pangapura cepet. Bolomu kabeh lelembut gawanan mulih kabeh. Aja nganti ana sing keri siji wae. Nganti ana sing keri, nganti ana sing keri ana ing ngendi iki kene iki jenenge iki? Pesantren kene kok tibani. Gumbolo geni acur mumur kowe engko. Aja Kakang, kabeh-kabeh tak perintahke kabeh para anak buah ayo ayo ayo. Betapa betapi Kuntoro Kuntari Brenggala Brenggali Banaspati Lutetean. Ayo padha bali menyang Kacetren Gondomayit, Negara Ngamarta, ben tata titi tentrem kemari Palo Jinawi.